sampun pangsah semedi sang para bapa saking Wahyu Krida Budaya. Sigra angeningaken cipta nyuwun purbaning kang kawasa. Kawis tinggal sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga ngeningaken Pancandriya. Panca limandriya pengangen-angen amberat nafsu patang perkara. Amung sajuga ingkang sinidikara. Mandeng pucaking grana anut marang goyangane kayuyun angayati ayahaning Sarotama kaya mati sajroning urip. Riyep layape aluyup pindha pecate supena sumusuping rasa jatining sang para bapa saking Wahyu Krida Budaya. Kocap katrimah pamintanira sigra mesem jroning wardaya sang para bapa. Nengna kang kawuwus gantiya kang kinocap ora kaya lampahe para bapa ingkang wonten sak madyaning alun-alun. Ret sirep sang bapa saking Wahyu Krida Budaya sampun angasta wujud pecut Kyai Samandiman. Pecut Kyai Samandiman anggadhahi kekiatan ingkang ngedap-ngedapi tanpa dipun seblakaken Gunung Jungkruk, tanpa dipun seblakaken Segara Asat. Pecut Kyai Samandiman badhe kaseblakaken wonten kiblat sekawan ler kidul etan kilen. Mugi-mugi balak ingkang dumawah wonten kiblat sekawan kala wau sageta bali malih wonten kiblat sekawan ler kidul etan kilen sarana pecut Kyai Samandiman. Waraga Wahyu Krida Budaya. Ye ye ye. Ye ye. Ya. Ya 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 ya. Ye ye ye. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya ya. Ya.
saking jroning praja kungengkang balaka swabra busananira lera surya wekdalira saking jalaniti arasa madangi jagat tak mungap-mungap aneng sak pucaking wukir marababak bang sumirat kena sarating surya mega lan gunung-gunung yo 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 lo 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 ah yo yo para prajurit para tamtama lumaksana magita kita sandya ya
Hammo jaya mrata singa barong pranyata hambebayani gerantan kenopi nandong netra pindha dahana watak ira dorangkara kang kasuwur gawe tunane sesama yen lena kenopi lahi kocap kacarita nalika semana sekaring kedaton Dewi Sangga Langit linglung ing penggalih awit nguningani para panglamar 1000 negara sedaya sami pepe wonten sakmadyaning alun-alun awit menawi katampi salah satunggal
lintunipun mesti runtik ing penggalih. Pramila kangge njagi kawibawanipun ingkang Rama Sang Prabu Amisena, Dewi Sanggolangit kagungan gagasan badhe ngawontenaken Giri Patembaya sak sinta ingkang saged damel tontonan ingkang dipun diiringi tetabuhan lan jejogetan ingkang dereng wonten ing jagat raya menika badhe dipun tampi dados garwanipun. Gandeng kalian kawontenan sampun dangu anggenipun para panglamar nengga wonten ing alun-alun. Pramila Dewi Sanggolangit sigra utusan kalian juru pambiyawara supados ngaturaken babagan menika dumateng sedaya para raja panglamar. Sak paripurnane anggenipun paring dawuh kalian juru pambiyawara, Dewi Sanggolangit sigra kadherekaken kalian para emban ceti tumuju dhateng Taman Sari. Ing supados kaajak suka-suka supados anggenipun linglung ing penggalih saged enggal waluya.